Bismillahirrahmanirrahim. La tuzhiran fadilatan kai tu'taqad la tubrizan liyunkiru karadhaila la tuzhiran fadilatan kai tu'taqad la tubrizan liyunkiru karadhaila la tuzhiran fadilatan kai tu'taqad la tubrizan liyunkiru karadhaila. La tuzhiranna teman-teman ojo ngatonnake sira, jangan kau tunjukkan fadilatan keutamaanmu. Kemong aku enggak pamer loh Mas, terus terang saben bengi aku khatam Quran pisan. Enggak pamer. Tahajudku ya jangkep 8 rakaat tambah witir 3. Ben Senin Kamis aku poso, ya aku enggak pamer. Ya mek kur nyebut ngono. Ya padha ae ya. Enggak usah menunjukkan keutamaan, keunggulan, kelebihan. Dengan tujuan kaitu takoda, supaya den anggap sapa sira, supaya diyakini dadi wong top, mari ngono diambungi tangani. Tapi yo la tubrizanna, teman-teman ojo ngatonake sira, jangan menunjukkan, jangan menampak-nampakkan radhaila ing pira-pira amal kang ala, amal yang tercela, dosa maksiat. Yo cerita, Mas cerita tahajud bengi lek riak lah aku gah. Ya mung bengi aku ngombe entek sak kerat Mas. Padha ae ra oleh ngene iku diceritakne ya ora oleh, ditunjukkan di depan orang lain juga enggak boleh. Terus kontroversial terkenal. Liyungkiru supaya padha menentang sapa manungsa ka ing sira. Nglakoni kontroversial cek terkenal jo. Ayat tegese la tuzhir ojo ngatonake sapa sira linasi marang para manungsa, ojo ngatonake taataka ing taat sira dengan maksud li ajli an ya'taqidu krana arai yen to padha nganggep mengiktikoti sapa nas annaka setuhune sira iku fadilun wong jos, wong utama, wong top. Kenapa enggak oleh ngono? Sebab lek wis dilem-lem marem. Lek marem berarti nafsu ya ta? Li anna dzalika krana setuhune mengkono-mengkono dianggap wong fadil, dianggap wong top. Iku hadzun dadi bagian lin nafsi kanggo nafsu. Tastarihu dadi seneng ilaihi maring mengkono-mengkono den elem. Apa an-nufusu pira-pira nafsu wa tamilulan condong apa nufus ilaihi maring mengkono-mengkono dilem dianggap fadil wa ammalan anapun idharuha utawi menunjukkan ketaatan li ajli an yaktatiya krana arayan to padha manut padha mengikuti bika kelawan sira sapa al-juhal wong bodho. Mbak-mbak guru TPQ manggen depan menunjukkan kepada murid, ngene lho carane rukuk sing bener, ditunjukkan. Itu enggak dalam rangka pamer, dalam rangka cek dicontoh, ngene lho rukuk sing bener. Lek ngene iku apik, ya. Enggak apa-apa. Kiai gading, kiai mursyid, guru mursyid menunjukkan amal kebaikannya cek ditiru para murid, enggak apa-apa. Wa yarghabu lan supaya padha seneng sapa juhal, seneng fil khairi nglakoni kebagusan, perkara menunjukkan kebaikan supaya diikuti, bahwa mongko utawi menunjukkan kebaikan cek yak tadi, cek diikuti, iku afdalu luweh utama min israriha, luweh utama tinimbang saking
menyembunyikan, merahasiakan mengkono-mengkono ta'at. Qala dawuh Subhal Habib As-Sayyid Abdullah Ba'alawi Al-Haddad fin Nasaih yang dalam kitab An-Nasaihud Diniyah wa mahma khawfa ala nafsihi riya wa mahmalan kapan-kapan khawfa wedi sapa wong ala nafsi atas awake wedi arya'a ing riya kuwatir pamer kuwatir ono senenge nafsu fal yukhfi mongko becik nyamarno sapa wong ndelikno sapa wong akmalahu ing pira-pira amal kebagusane wa yaf'al lan agaweya sapa wong ha mengkono-mengkono amal fisiri ing dalam sepi-sepi ing dalam rahasia haitsu la yatani'u ing dalam sekirane ora weruh alaihi atas mengkono-mengkono wong sing nglakoni kebagusan sapa annasu para manungsa. Sembunyikan, lakukan di tempat yang tersembunyi sekiranya enggak dilihat orang lain bagi yang khawatir riya. Fadzalika mongko utawi mengkono-mengkono fal yukhfi disembunyikan iku ahwatu luweh ngati-ati wa aslamulan luweh selamet wa huwa utawi mengkono-mengkono disembunyikan ben ora riya iku afdalu luweh utama mutlakon kelawan mutlak akni negesi ingsun al amala amal fisri ing dalem kesembunyian ing dalem kesunyian ing dalem sepi-sepi hatta sahingga hatane ora usah ya kakean ngono mau liman kanggo wong lam yakhaf kang ora khawatir ora wedi sapa wong ala nafsi atas awake arya ing riya ila kejaba lil mukhlisil kamil kanggo wong kang ikhlas kang sampurno yang ketika menunjukkan amal kebaikannya murni niate ben ditiru para murid ya dah alladzi rupane mukhlis kamil yarju kang arep-arep sapa mukhlis kamil idza azhara nalika ngatonake sapa mukhlis kamil al amala ing ngamal kebagusane ngarep-ngarep an yaktadiya supaya padha anut bihi kelawan mukhlis kamil sapa annasu para manungsa fihi ing dalam mengkono-mengkono amal na'am yo wa minal a'mali iku setengah saking amal-amal ma ono ngamal-ngamal la yatamakkanu kang ora kongang al insanu manungso min fi'lihi nglakoni ma illa dhahiron kejaba kelawan nyoto. Ada amalan-amalan yang enggak mungkin dilakukan manusia kecuali mesti tampak di depan orang lain. Kaya to khutbah. Dadak sampean kon khutbah ra gelem. Apa orang gelem khutbah? Wedi riya kuwatir roh menungso. Nah piye carane khutbah gak roh menungso? Gak mulang tebeki, gak kuwatir roh wong. Itu padai lo males. Ya. Gak gelem berjuang, gak gelem mulang. Ngono jerene kuwatir riya jamaah ya ora gelem. Ora tau jamaah Mas. Aku nang kamar ae lek nang masjid roh wong. Nah, memang itu amalan-amalan untuk syiar. Andai gara-gara neng masjid sama gak oleh ganjaran polai riya, mensyiarkan Islamku ya oleh ganjaran, ngono lho ya. Wa may yu'azzim sya'airallah fa innaha min taqwal qulub. Meramaikan syiar-syiar agama Allah, takbiran, jamaah, jumatan, dakwah, tabligh itu termasuk ketakwaan hati. Meskipun koyok-koyok amal lahiriah. Ojo terus enggak gelem khawatir riya. Bismillahirrahmanirrahim. Kata alumil ilmi koyok sinau ngilmu. Piye carane sinau raruh wong.
wa ta'limihi lan mulangake ilmu. Pengen mulang tapi ra ruh wong, piye? Wa kas-sholati fil jamaati lan kaya to salat berjamaah. Ayo piye carane berjamaah ra ruh wong? Wal haji lan kaya to haji, wal jihadi lan jihad, wa nahwi dzalika lan semisalnya. Faman utawi sapa wonge iku khofa wedi sapa man minar riya'i wedi saking riya hala fi'lihi ing dalam tingkah oleh nglakoni man nglakoni syai'an ing suwiji-wiji kurang min ya min hadhil a'malidz dhahirah saking iki-iki ngamal yang memang zahir. Orang yang khawatir riya ketika nglakoni iki-iki ngamal sing zahir, apa terus enggak dilakoni? Yo tetap dilakoni senajan khawatir riya, sebab Jumatan wajib. Falaisa yambaghi ora patut lahu kaduwe men apa sing ora patut an yatrukahu ninggal hu mengkono-mengkono syai'an. Bal balik alaihi iku wajib atas wong najan khawatir riya wajib ayaf ala yen to nglakoni sapa wong hu ing syai' wa yajtahida lan nemen-nemeni bersungguh-sungguh sapa wong fi taf'ir riya ing dalem menghindarkan riya, menolak riya an nafsi saking awake. Lakonono terus berusaha sekuat-kuatnya piye carane ora riya. Wa yasta'ina lan jaluk tulung sapa wong billahi kelawan Gusti Allah. Ya, fa innahu krana setuhne Allah iku ni'mal maula wa ni'mal mu'in wa ni'man nasir. Jaluk tulung nang pangeran. Fa innahu krana setuhne Gusti Allah iku ni'mal maula sebagus-bagus zat yang paling perlindungan. Wa ni'mal mu'in sak bagus-bagus zat kang paling pitulungan. Intaha walamma sarraha lan tatkalane nyetakake sapa nazim bin nahi larangan. Larangan apa? Larangan an izharil fadhaili ngatonake pira-pira amal kautamaan li ajli an yu'taqada krono arae den anggep apik sapa wong. Sarraha mongko nyetakake sapa musannif bin nahi larangan aidon halimaneh an idharil ma'asi menampakkan maksiat-maksiat biqaulihi kelawan dawe musannif endi la tubrizan nali yungkiru karadhaila la tubrizan nali yungkiru karadhaila. Ayat tegese la tudhir ojo ngatonake sira, ojo menunjuk-nunjukkan sira linnasi marang para manungsa, ojo tunjukkan ar-radhaila ing pira-pira ngamal kang ala min a'malika saking pira-pira ngamalmu. Lek nglakoni maksiat aja duduhne wong sembunyikan. Wong sing ana sing salah paham, wis lek ngono ngamal apik ra usah duduhne kuwatir ya. Lek ngamal elek duduhne, aja. Ngamal apik ora oleh diduduhne kuwatir ya, ngamal maksiat ya ora oleh diduduhne kuwatir dadi pertentangan. Ayat tegese al maasi pira-pira maksiat li ajli an yungkiru krana arai yen to padha menentang sapa nas ha ing mengkono-mengkono radhail ale ka atas sira. Kenapa? Lek wis ditentang wong akeh terkenal kontroversial wah maneh. Berarti kepengin wah to. Dan itu juga namanya riya, namanya caper. Hanya yang tadi caper dengan amal baiknya, ini caper dengan kontroversialnya. Podo-podo kapi. Fa inna fihi krana setuhne iku ing dalem mengkono-mengkono nglakoni radhail ben ditentang wong akeh. Iltifatan ilan nas noleh caper nang para manungsa waktimadan
lan percaya alim atas para manungso. Padahal waqad amaro halih teman-teman wis perintah sapa annabiyyu Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Perintah bisatri dzunub kelawan nutupi pira-pira dosa. Faqala dawuh sapa Rasul, piye dawuhe? Man utawi sapa wonge iku irtakaba nglakoni sapa wong min hadhil qadhurat saking iki-iki kotoran sayan ing suwi-wiji fal yastatir mongko betik ngalap tutup sapa wong bisitrillah kelawan oleh nutupi Allah alaihi atas wong mau. Fasatruha mongko utawi nutupi amal-amal sing ala qadhurat iku laisa minarya duduk termasuk riya bal balik huwa utawi nutupi ngamal ala iku mamduhun den puji mau li umurin krana pira-pira perkara minha iku setengah saking umur al farahu bisatrillah bunga sebab oleh nutupi Allah alai atas dewek ni. Alhamdulillah ngelakoni maksiat ora konangan. Muga-muga gak ngelakoni wedi khawatir ngelakoni yang kedua, ngelakoni ketiga suwe-suwe konangan. Fa'idhaf tadoha mongko nalika dipermalukan sapa wong dibuka aibe malu ya nalika kaweleh-weleh sapa wong dipermalukan sapa wong irtamma dadi susah dadi sumpek sapa wong dadi susah bihatki ini bibi ya duduk ya bihatkillah kalawan oleh merobek sapa Allah merobek sitrahu ing tutup aibnya. Wa khaufalan wedi sapa wong an yahdika yen to merobek sapa Allah sitrahu tutupnya Allah yaumal qiyamati ing dalem dina kiamat. Biasa nek ning donya maksiat ditutupi terus ndang tobat kapok tenan besok ning akhirat karo Gusti Allah tetep ditutupi, enggak dipermalukan di depan orang lain. Paham? Bismillahirrahmanirrahim. Fafil khabar kasebut ing dalem suwijining hadis annaman setuhne wong satara kang nutup aib sapa Allah alaihi ing atase man fit dunya ing dalem donya satara mongko bakal nutupi sapa Allah alaihi atas aib orang itu fil akhirati ing dalem akhirat wa minha lan iku setengah saking umur ilmuhu oleh ngaweruhi wong annallaha setuhne Allah iku yakrahu ora seneng sapa Allah ora seneng zuhurul maasi tampaknya pira-pira kemaksiatan wa yajibulan wa yuhibbu ya. Ini duduk wajibu kok akeh sing keliru sih. Lek yakrahu kuwaliane yuhibbu aja jim. Wa yuhibbulan seneng sapa Allah. Seneng satroha nutupi mengkono-mengkono maasi. Wa min halan iku setengah saking umur. Ghairu dzalika sakliyane maneh mimma nyatane barang-barang huwa kang utawi ma iku mazkurun den sebut fi syarhi ing dalam kitab syarah al-i'rab la tuzhiranna la utawilla iku nahiyatun nahi wa tuzhiranna nun taukid saqilah ya iku fi'lun mudhari'un mabniun dimabnikan alal fathi mabni fathah kenapa mabni fathah mas littisalihi krono tetemune fi'il mudhari' tetemu binuni taukid as-saqilah kelawan nun taukid saqilah mahal jazm karena kemasukan lanahi fi mahali jazmin mahal jazm sopo siro berarti fa'ile anta wal fa'ilu utawi fa'ile
iku mustatirun kasimpen takdiruhu utawi takdiri fa'il iku anta fadilatan iku maf'uluhu maf'ule tuzhironna kai tu takoda kai supaya berarti maknane kai taklil kai utawi kai iku harfu taklilin huruf taklil wa jarrin nan huruf jar tu takoda iku fi'lun mudhari'un fi'il mudhari' mansubun den nasopake bi an kelawan an mudmaratan halih den simpen opoan nyimpene jawazan wenang disimpen di mana an ba'da kae sakwuse kae tuk takoda oleh an disebut oleh kae an tuk takoda oleh wa huwa utawi tuk takoda iku mabniyun lil majhul mabni majhul berarti butuh naib fa'il sapa sira to wa naibul fa'il utawi naib fa'il itu takoda iku dhamirun dhamir mustatirun kang kesimpen takdiruhu utawi takdiri iku anta tubrizanna iku la utawi la tubrizanna nahiyatun nahi tubrizanna fi'lun mudhari'un muakkadun binunit taukid as-saqilah aidon halimane fa'ile anta wal fa'ilu utai fa'ile tubrizanna iku mustatirun kesimpen takdiruhu anta fa'ile tubrizanna di radha'ila lafat radha'ila iku maf'uluhu maf'ile tubrizanna liyungkiru allamu utawi lam iku lam kae wa yungkiru iku fi'lun mudhari'un fi'il mudhari' mansubun den nasopake bi an kelawan an mudmaratan halih kasimpen opoan nyimpene jawazan wenang wa alamatu nasbihi utawi tondo nasope yungkiru iku hadfun nun buang nun sebab termasuk af'alul khamsah ya wal wawu tai wawune yungkiru iku fa'ilun fa'il wa huwa min angkaro yungkiru mataka fi'il madhi angkaro yungkiru ing karon yungkiru yungkironi yungkiruna lek dibuang nune yungkiru maknane apa angkaro idza aba nalika nyacat maidu sapa wong fahuwa mongko uta yungkiru iku yatlubu menuntut apa lafat yungkiru maf'ulaini maf'ul luru ahaduhuma utawi salah suwijine maf'ulaini iku bila wasitatin tanpa pelantaran huruf jar wal akharu utawi maf'ul kang liyane iku biwasitatin kelawan lantaran qala dawud sapa Imam Fayumi fil misbah ing dalam kamus al misbah yuqalu angkartu alaihi fi'lahu angkartu menentang ingsun pakai alaihi menentang fi'lahu ing perbuatannya ingkaron kelawan teman-teman menentang apa maknanya? Idza ibta nalikane nyacat sapa sira hu ing wong wa nahaita lan nglarang nyegah sapa sira hu ing wong. Intaha. Idza alimta dzalika nalika wis weruh sapa sira dzalika ing mengkono-mengkono keterangan fakaful khitab mongko te kaf khitab liyungkiruka asline ana ala liyungkiru alaika asline tapi nek kene alane dibuang malih liyungkiruka seharusnya piye liyungkiru alaika iku mansubun tenasopake bi isqatil khafid kelawan buang huruf jar wa maf'uluhu utai maf'ul iku mahdhufun den buang ayat tegese liyungkiru alaika etyanaka birradhail liyungkiru supaya padha nentang sapa nas alaika atas sira nentang ityanaka olehmu nekani nglakoni birradhail kelawan pira-pira penggawe kang ala imanumar in la yaku nutakamala hatta yaro nasan biib lin musila fayakunu madhuhumu wa dhammuhumu sawa lam yakhshalau matala imin fi dhil ula maneh
imanu mar'in la yakunu takamala hatta yara nasan bi'iblin muthila fayakunu madhuhumu wa dhammuhumu sawa lam yakhshalau matalaimin fi dhil ula imanu mar'in la yakunu takamala hatta yara nasan bi'iblin musila fayakunu madhuhumu wa dhammuhumu sawa lam yakhshalau matalaimin fi dhil ula imanu mar'in utawi imane wong imane awak-awakan iku layakunu ora ana apa iman orane kutakamala teman-teman dadi sampurna imane wong tidak bisa benar-benar sampurna hatta yara hingga memandang sapa wong nasan ing manungsa musilat padha biibilin kelawan unta zaman la iso nganggep wong wedhus kabeh. Wong sakmene wedhus kabeh pitik kabeh untuk kabeh. Mana iso nganggep ngono imanmu sempurna. Artinya apa? Sampean salat diilem menungso gak mundak mbedodok sirahe. Wong dilem wedhus ae. Sampean salat ning sandinge wedhus, pamer wedhus aku tak salat lem. Sampean salat ngamal apik diruwi wedhus mundak seneng. Sampean salat dijenggongi kiri. Sampean salat dilokne wedhus susah? Ora. Kon salat diilem wedhus ya ora mundak seneng, kon salat diilokne wedhus ya ora mundak loro ati. Nah, sampean diilem menungso gak mundak seneng, diilokne menungso gak loro ati. Lek iso kaya ngono, imanmu sempurna. Carane piye anggepen wongi kaya wedhus kaya unta. Tapi aja banter-banter wedhus sih aja ngono. Ngawur. Maksude piye dipadakne karo unta? Fayakunu mongko ana apa madhuhum oleh ngelem-ngelem para manungsa wa dhammuhum lan oleh nyacat para manungsa iku sawaan padha wae. Kayak model Gus Dur dilokne dielem gak peduli wis. Pokok yakin kebenaran lakoni Gus Dur. Dilokne wong emang gue pikirin gitu aja kok repot. Ngene iku Gus Dur. Gak peduli. Ya. Biyen Mbah Mas Duki dosen UIN terus untuk mencukupi ekonomi karena putra-putranya mondok-mondok sambi nyupiri bemo. Mesti ae ana wong ngilokne, kiai kok nyupir bemo. Ya Mas Duki tenang, lapo bemo-bemoku dewe dan ini halal. Emang gue pikirin gitu aja kok repot. Tenang. Gak ngreken diilokne menungso. Lek iso ngono berarti imanmu semakin sempurna. Dilokne ngene leren, apa Mas gak mbemu? Dilokne wong sungkan. Berarti sik nuruti karepe menungso. Fayakunu ana apa madhuhum oleh ngelem manungsa, diilem manungsa, wa dhammuhum lan dicacat manungsa, iku sawaan padha wae. Emang gue pikirin gitu aja kok repot. Lam yaksha ora wedi sapa wong. Ora wedi laumatala imin ing dipaido wong sing pancen tukang maido dipaido wong jarno ae apa? Ya iku tukang maido. Lek ra maido ora oleh bayaran. Ya jarno ae pancen penggayane tukang maido. Nek ra maido ora urip jarno. Ya. Ana wong lambene lincip nyocot. Sampeyan ra usah lara ati jarno, ancen uripe ngono kuwi. Dikongkon nyocot ngono kuwi. Gak nyocot gak sida mangan. Lam yaksa ora wedi sapa wong lau matala imin ing paidone wong sing pancen tukang maido fi dzil ula ing dalem nglakoni agamane Allah
kang anduweni sifat luhur. Melakukan perjuangan, ngedekne langgar, ngedekne tahlilan, ngedekne jamaah yasin, ngedekne TPQ, diilok-ilokne gak urus. Zaman yakin harus ngajar Quran, mesakne arek kampung podo gak iso maca Quran, delalah diilokne maratuamu. Kon mulang-mulange bojomu pangane apa? Ora gak mulang iki dosa. Mulang diilokne maratuwa kemeng sampean. Piye? Lam yakhsha laumata laimin fi dzil'ula. Dalam memperjuangkan agama Allah enggak takut dipaidu wong sing penggayaane ancen tukang maidu. Dilalah dadi maratuwamu. Abot sampean. Muga-muga oleh maratuwa sing apik. Amin. Mbak-mbak muga-muga oleh maratuwa Abah Warsito. Amin sing banter ngono. Setoke papat. Papat ganteng-ganteng kabeh. Tak dongakne muga-muga pek mantu sampeyan.